suaraku sik iki dalang ngopo bakul akik itu. Kok iso bakul akik? Suarane kaya bakul akik sing ning pasar malam ya lho. Iya. Wis nomalan kok kampung iki. Sanlet. Warang gono dibawani. Iya. Nggih, nika wonten tindipun. Nggih, matur nuwun. Nggih, kula manut. Niki sing halus napa sing kasar? Ah, niki sing alus rumiyin. Sing halus rumiyin. Nggih, upami pun paringi camping Gunung Rumiyin. Oh, nggih. Pareng nggih Mas Bayu. Pareng, monggo. Nggih. Niki manut ae nggih. Niki penontonnya manut nggih. Bayu nggih. Nggih. Mbak, Aku lagi iki lho lakon dalang kok dadi pasien. monggo Mbak Niken, camping gunung dipun bawani upami nun sewu kula tak takon kalih para pamirsa dipun jenggelengaken ingkang jenggleng Mas Gareng setuju menapa setuju? Mboten. Lho, Sing jenglen kersane Mas Bayu mawon. Mas Bayu kersane istirahat nggih. Mas aku takon yang sarake kanca. Ngoten lho, kula kapan melih nek ajeng matur kalih panjenengan. Ora kapan meneh kowe arep nyiksa aku ngono to. Mboten. Ya ora apa-apa namanya pekerjaan apapun harus dikerjakan. Ah, ngono jenenge profesional. Nah, profesional. Monggo Mbak Niken Salindri. Saben bengi Monggo Mas Gareng. Yuk. Ayo. Pripun Mbak Niken? Jenggelenganipun Mas Gareng. Mboten anu ndak kerasa. Wah. Ndak kerasa. Baru Karena kulit Walid sudah layu. Ngene lho Mbak Niken. Kulitnya. Gak kerasa karena sudah tua. ini baru sekali warming up. 2 kali nanti terasa. Pemanasan. Iya. Oke. Yen mamajang mengangkat janar Aja suwi-suwi leren. Kentekan bahan barang. Weh, Cek to Mas. Jenengan kira ngerti aku pucet enggak ngerti to? Ora. Aku berabak abang, awakku panas kabeh ini emang gak krasa iki. ora kowe dalang kok ameng-ameng nyawa. Ah iya. Kowe dalang kok wedi apa? Lah Mas. dalang wajahe abang kabeh. Ah iya. Wes, Terus mangar-mangar ya panas ae. Heeh. panas ngesor dhuwur Mbak Nika. Wes ben ora apa-apa. Monggo nggonku sing ngesorke arang-arang lho panas ya. Tegese sikil nek nggih mlaku-mlaku iki. Ya apa ngono dari sini recep. Apa pun ya wis arang-arang le panas. Ayo Mbak. Ndang mari to Mas. Kuning. Balik nih Mas. Ulang nggih Mas. Ulang Oke. nggih. Oh edan. Tapi ya wajib. Kene wong kok kadung ngeden kok dibaleni. Ora ku sik gerok kok iso nular to iki. Out. Mumbul sing dhuwur. Out. Wah, yang luar Ya biasa. perlu mesti diimbui ngono kuwi. Lagi krasa. Lah ambune lho. Ambune. Rada rono. Ambune pripun to, Dik? Anu lengur batek gimana gitu. Anu, mohon maaf. Sik. Tak protes. Sing salah iki dudu ambune. Betul ya Mas? Irungmu wong ngerti mabuk kok sedot. Ayo. Namanya pernapasan itu pasti ada keluar ada
menghirupnya. Nanti kalau enggak bernapas ya mati no. Lah, lebih baik bernapas bau daripada enggak bernapas mati. Ah, iya toh. Iya. Alah, kayak ndang mari toh, Mas. Lek omong ki ndak ambekan dhisik. Lho, Mas kayak ndang mari toh, Mas. Yo Mas. Aku wis kentekan bahan iki lho, Mas. Ora ngerti wong pucet to, Mas. Aku wis kudu nguyu. Kok nek aku ngampol piye? Oh, aku ya lali, Ket. Kowe ngerti petingane Dalang Sarwati. Napa? Leser. Tenan kuwi tukang. Pengastune jenengan pun mari kok, Mas. Alhamdulillah. Oh, mari opo? Ayo ngeprak ngono. Suarane ora trik-trik, trik. Nggo Mbak Niken. Mas Gareng sing dhuwur, kurang Mas, dhuwur, Mas. ora apa. Ayo Pak De, kita kerja. Semangat pagi. Nah. Ayo teko kene anjlok ning kene ayo. Nah. Tekan kene anjlok rene lho. Kowe ora ngerti to yen mencolot iki jengkulku wis tekan kene lho. Ora apa-apa, ora masalah. Ora masalah. Wong urung teko sirah ora apa-apa. Ya Mas yo, Mas Bayu. Ya to, iya. Mas Bayu mantuk-mantuk ngono. Sol. Tekan sirah. Bengi iki sono lelakon dalam dibacok dagelan yo kuwi. Loh, ora masalah. Ora masalah. Ora. Ayo. Lho kok awake didu ora masalah iki. Kowe didu karo nikah. Ya wong ayu ku nek omong landhep kok, Mas. Andep. Kula akeh sing ketaten. Anu ayo Mbak yo. Kan satu barang. Ayo Mbak yo. Iki lucu suwe. Dalang kok kaya diesel suwe-suwe panas. Oh. Mbak Niken, Halo, sampean gak rumangsa tersinggung ngene. kenapa Mas? Kok di enak-enak nih? Alah wis Sampean bene. lho, kok di enak-enak nih lho. Alah wis bene. Oh, dhewe diem kok. Kamu kok Sampean iki ngono ki gak apa-apa. Mboten Dengan apa-apa. enak-enak iki gak apa-apa. Mboten apa-apa. Aku Kita mau- kita itu yang waras itu harus mengalah, Mas. Aku melu nek tak ngenek-ngenek sampean. Mapan kok ini. Oh. Ora maksud iki tak melu mijeti Mas Bayu. Anu, share kali Mas Pian. Ya wis nek ora apa-apa ya wis. Mau niki pun kula anggap mbah kula piyambak nggih mboten Non? kaya. Oh, glo, ngakoni Napa aku kula anggap baik. mbah piyambak mboten. Baik iki apa-apa dimaklumi. Oh ya wis nek dianggep bae wis ndang di anu Pak. Ayo. Leluhure. Pacitan. Tung delak. Entuk. Baleni mau aku Baleni, ndak Kan kadang. ora kendangi mandek malah apik labimu yo. Tung rampok. Dah. Ngono ya. Ya. heeh. Kedengar diampok. Anu, poma dikepar ke iso gak? Iso. Iso. Ayo. Iso. Wo. Sik to. Mbak Niken, Nggih. jenengan latihan silat. Nah, saiki coba pas turun delampok kuwi Mas Gareng disilat sik. Oh. Wong pargo iki kok iso tekan silat iki to. Astagfirullah. Dite cengle. Ha. Oh. Ora sadisme. Dalang kok nggo kunci T barang. Yo Mbak Niken. Pargo iki. Aja nggih jenenge ngrusak tatanan. Lah dene lho, mau kowe iki jaluk. Aku ki mah guyan. Guyon kok jaluk bayaran. Ayo, Yuk. siapa? Pacitan. Oh, jangan lupa cengelnya disiapkan. Ayo, Nduk. Iya.
Wong tuwa musuh bocah ngene iki ora krasa blas. Sing tuwa ngotot iku ngono mesam kaya ora ngawaki. Respon dong. Gimana responnya Kalau seharusnya? saya menari gitu, kamu juga menari. Oke. Aja mau ngene kaya sepadu keterangin tok. Iya, Apa? Iya, Aa. Kok Ora Mbak Niken. Iya. Dalang pakanane telek. Iya. Panas. Oh. Nek iki arep nyuwun pirsa Mas Bayu, Mas. Parian mboten? Oh, parian. Harian, Mas. Apalagi mesti anu Kula nggih. nyuwun iki. Ora gelem mempersingkat waktu. Nah, lha pripun? Iya. Satu Parian mawon, pariane loro wae, perwakilan. Ayo. Intan. Yo kabeh. Saka Ora rata iki. Nah niku mawon, Mbak dari sini mawon, monggo Mbak. Heeh. Mbak, kowe ngundang aku, Mbak kok ngono undang Mbak. Mbah. Hah? Aku sudarungan. Oh, Mbak to. Mbah. Mbah Dar. Ayo Mbak. Monggo Mbak Dar. Iya, Le. Nggih nganggo swara tuwa, Mbah. Usuk reng. Apa? Usuk reng. Oh, usuk. Sajake prewangane teko iki. Lah krunguku mau ora usuk. Usluk reng. Budek. Terus usus reng. Usuk reng. Oh, usuk reng. Didol 50-an. Nah, terus Mas Gareng. Kayak setan. Mau ngerti kok meneng wae wis lebone atimu ge turu. kok setan. Timbangane parian nyek wong kok setan. Ora ngenyek enten kenyataan. Liane do maca ayo sampean maca putih-putih nyapa yo. Bayar ra putih ora dibayar kok bocah iki. Lah kan iso maca biasa bae maca ganteng ngono ngedel suara pengedelan. Lah ora sampean kloneng-kloneng. Apa gunanya ganteng kalau tidak menghasilkan? Ora ngono Mas Gareng. Apa? Apa gunanya ganteng kalau menyakiti hati? Hei! Makanya aku ki lagi golek sing elek. Soalnya mantanku rata-rata gantengnya mesti ngelarang. Golek sing elek tur gampang dihapusi. Wah. Dulu sing ngendak lho elek gampang dihapusi. Mas Gareng parian mboten? Ora. Oke, Mbak Niken lanjut. Nggih. Panas udan panas aling-aling tapi Pripun? Mas kendangi to. Ora tak kedepi tak kon leren. Ora apa-apa, leren aku. lek sing ngendang kan sik dulur karo aku to. Oh, Jadi iya. iki manute karo aku. Oh, Sing ngendang, sing rebab niku sih sedulur kalih Mbak Niken Salimdri. lho ki dadi Lah putar sini nggih tasik. Sedulur. ora ki wayang kulit yo KKN bareng ya. Ono sedulur-sedulur kuwi ora apa-apa wong jenenge rezeki wakil ya. Sing guna iki sing enong ki ya sedulur. Ora. Ora kae sapa ya? Mosok mantanku ya? Ya. Sik tau Mbak Niken, aku tak takon. Napa, Mas? Mantan sing daerah saka ngendi lho? Ora uduk sing enong, Mas, burine sing kenong ki. Ah, ora sing enong, letiteno tekan omah diparut bojomu lho. Lanjut Mbak Niken. Natyan waton Ora sah di suarane Mbak Niken.
Mas Gareng. Bareng dalange gede aku ki sing nyimping ngantuk. Bisik aku. Elek, Dun. Kowe karo sing nyimping jan kaya cah kembar. Kok iso? Upin Ipin. Ah, Upin Ipin versi jumbo. Aku kira kulino apa sila tumpang Mas Gareng. Dadi kaya mesin ketik. Angger tak ngepakni tetet-tetet maju dhewe nyeblok dhewe. Ora apa-apa tak terima-terima. ora masalah. Wong wetenge gedhe. Panter biru plat N1309CK mohon dipindah menghalangi yang mau keluar. Lah, fungsiku jane mung iki, Mas. Yen ngombe bangsa ngene iki. Oh, tibake dewan pengumuman. Ya ora apa-apa wong nulungi kok. Nggih, nggih. Monggo, Mbak Niken. Jelaske. Minumane banyu Salanggamipun ingkang sepisan pun garap langgam biasa ingkang kalih dipun tayapaken. Tak paseh-pasehne ben kaya Mas Bayu mosok kleru tayapaken. Dipun tayapaken ingkang kepareng beksop nyanipun Raka Mas Haji Sumar Bagyo Sugareng saking Semarang, Jawa Tengah. Yuk. Komplit. Jos. Jaman Non.
Bapak Ibu tepuk tangan untuk Mbak Niken Salindri. Wah, luar biasa. Dasare piyayine ayu, lencir kuning. Nah, suarane iki becik. sing diarani ngabehi ya iki Nggih. klasik oke, modern oke, Nah, garapan anyar pangan. Tur lagunipun wonten channel-channel YouTube menika sampun kathah sanget ingkang dipun tembangaken dening Mbak Niken Salindri. Nggih, Luar Mas biasa. Sar, Nggih, nggih. tenagane disimpen sik, Mbak, mengke Inggih. melih. Nggih, katuran tenggaru miyin. Inggih, Mas. Simbak-simbak Niken monggo lenggah ingkang sekeca. Mbak Niken, Mbak Niken monggo lenggah Mbak Niken, ingkang sekeca. Mbak Niken suwe Mbak Niken. Pokoke sing apik ya mung suwuke cok mau lho. Suwuke cok. Matur Nggih. nuwun. Nah, lajengipun sinten Mas Gareng? Anu Mas Bayu pun mari, Mas. Oh, non? Mas Bayu pun mari. Oh, alhamdulillah enggak Mas kok. Pokok sik. Oh, iya. Nggih.